Lan nek pun diperang dadi sekawan akhirnya dadi nafsu patang perkara. Nggih. Nih ini nafsu al-lawamah, amarah, subiyah, mutmainah. Nah, pranyata nafsu papat niku nggih tugase ya beda-beda, ora beda karo hana caraka. Dhata sawala padha jaya nyoma nggo bathonga. Tugase ki ngembani caraka niku wae, ngembani cipta, rasa lan karsa. Mboten jangka papat, mugo sing urip niku karek telu gitu. Nate kepireng Pak Terno terus si nopo coroko Jawa niku tasih enten hubungane kali agomo dan niku penjelasane pripun monggo Pak Terno. Hono coroko gitu maksudnya. Hono coroko kali agomo panjang agomo sebenarnya kan ageman agemane tiyang kangge ngabekti dateng pangeran. Nah, ini ku gemantung kalian keyakinannya piyambak-piyambak agami nopo yang dipun anut. Jadi menawi agama sing kang dipun anut mereka temri kuajarane nopo ini ku sakit dijumbuhakan kali agamane tiyang Jawa ya mereka hono coroko doto sawolo podo joyonyo monggo bodongo ini ku sakit dijumbuhakan mergi nopo Hono coroko ngantos monggo bodongo niku sak temene niku isaroh pituduh mungguh tiyang urip niki. Nah pituduh saking pundi? Nggih pituduh saking pangeran. Mergi nek Hono coroko menawi dipun udal sebenarnya menawi napa niku sejatosé udalane Hono coroko niku gumantung tiyange piyambak-piyambak. Tergantung tafsire piyambak-piyambak. Nggih. Lah anu nek secara umum kan terusé ana caraka ana utusan Dhata Sawala napa ngene niku nek penemune Pak Darno berikut. Lah nggih menawi kula kan ngeten nggih. Kula lho nggih. Mari wangsul malih mangke. Tergantung cara penafsiran piyambak-piyambak masing-masing pribadi nggih. Hono coroko ini saking tembung hono niku tegese lak suwung. Suwung. Suwung niku artine ora ana nanging sak temene ana. Mergi hono. Tembung suwung ora ana nanging sak temene ana. Lah sinten niku? Nggih menika anane pangeran. Lajeng temen mriku coroko. Saka tembung ora ana dadi ana. Anane iku mergo anane utusan. Caraka. Nggih. Napa wujude caraka? Nggih menika cipta, rasa, lan karsa. Nah, sinten ingkang duwe rasa? Cipta lan karsa. Nggih sedaya. Nggih tiyang sak ngalam donya niku utusane. Utusane pangeran. Utusane zat ingkang murweng zat. Nah sing dimaksud ho niku zat ingkang murweng zat niku. Ho no caraka ke. Ho no saking tembung ora ana nanging ana. Anane ana niku enten. Enten utusan sale. Utusan mau nggih. Jadi secara hakikat lek mboten ngaten Dhata Sawala nggih. Jadi utusan niku datan kena suwala tegese. Maksudnya disebut ora kena mbantah. Nek pun dikersakaken urip nggih urip. Nggih. Nek dikersakno gak urip ya gak urip. Dadi gumantung kalih ho malih. Nggih menika hu malih. Hu malih. Ngaten ta nggih. Sambung yo. Lah pelane. Dadi mengki lek enten tiyang dikodrat ape dikodrat Allah niku pun kersane hu. Mulane ora kena wada winada. Nggih. Ora kena napa nika? Tembunge wong Jawa nika. Poyok pinoyok. Marang sepodo-podo, marang beda agama, marang beda bangsa. Mergi sak temene niku namung
nglampahi utusan niku wau. Mulane ora kena datan kena suwala, data suwala. Nuten saged mbantah. Gak oleh mbantah. Mergi niku kodrat, kodrat urip, utusan hidup itu tadi. Nah, nggih. Nek wonten data suwala padha jayane. Mergo sak temene apik lan ala iku padha jayane, wenang urip nang alam donya. Ngoten. Dadi gak iso donya niku ningiseni wong apik tok tetep gak iso sampai kapan pun. Niku pun karepe hono. Pun karepe ho. Ngoten. Mulane ana ngomong apik mergo ana ala, anane ala mergo ana apik. Nah niku kudu gandeng kudunan. Gak oleh pisah. Selaras. Kudu selaras. Mulane nek aku pinter yo mergo anane wong goblok. Tanpa ana wong goblok yo gak iso ketok pintere. Derene wong ngerti mergo ana wong bodho. Tanpa ana wong bodho gak ngerti manfaate. Gak roh manfaate ngerti. Mergi napa? Sak temene menungso kabeh ku monggo bathonga. Kabeh muhung bakal dadi batang pungkasane. Mulane nek pun ngoten niku ngabekti yo marang ho. Marang sing gawe ya kuwi tandane nek wong ku duwe kapitayan. Kapitayan apa? Kapitayan nek aku iki sak temene dadi utusan namung ngoten yo. Ngoten. Kangen ngrekso. Lan nek pun diperang tetes sekawan akhire dadi nafsu patang perkara. Nggih. Nggih niku nafsu al-lamah, amarah, subiyah, mutmainah. Nah, pranata nafsu papat niku nggih tugase ya beda-beda, ora beda karo hana caraka. Dhata sawala padha jayane monggo bathonga. Napa niku tugase masing-masing nafsu niku, Pak? Nah, tugase ki ngembani caraka niku wau, ngembani cipta, rasa lan karsa. Mboten jangkep papat, mugo sing urip niku karek telu gitu. Sing nafsu mutmainah niku wis apa karepe ho, sing telu niki apa karepe jasad. Nuruti karepe jasad iki wau. Mergi napa? Mergo wis wani, wis kadung wani urip nang alam donya. Ngoten. Wis sing diwenang nomor bo masesa jasad lan jagat niku sak temene saka nafsu telu niku ya niku mutmainah, amarah, alih alwama. Lah Sufiyah kok mboten. Pesis Sufiyah. Sing mutmainahe mboten. Oh, mutmainahe. Mulane dadi caraka, dadi cipta, rasa, lan karsa. Mutmainah itu cipta niku dadi angen-angen. Heeh. Nggih, karsa dadi kepinginan. Nggih. Rasa. Karya niku dadi obah usike manungsa niku wau. Obah pola musike batine manungsa. Niku jenenge nafsu, mulane kudu iso ngendhalekno. Nggih, mulane nek tukang tanduk nika nggih sing disebutkan mesti yang dipun hormati kiblat sekawan. Gangsal pancer ingkang nguasakaken sapa sing nguasakno? Nggih jasate dhewe niki. Ape obah ape polah niku tanpa ana jasad iki yo tetep gak iso dhewene. Nggih. Jasad iki yo ora iso obah, ora iso polah tanpa napa niku wasesane nafsu niku wau. Mulai nek mah ngonten nilat iso ngrasakno asin pedes lan sak panunggalane, tapi nek digoleki sumbere pedes, sumbere asin, sumbere legi, tetep ilan yo gak iso mbedakno. Mboten mek iso ngarani tapi goleki sumbere gak nemokno, mergi sumbere niku tetep balik malih ten hu malih. Selama panjenengan dados dalang, panjenengan nggih sering anu disuni tolong tiang nek enten tiang gerah saling tulintune pun sejatosipun cerita ringgit pewayangan menika niku menawi diperas Pak Darno pesan-pesan nilai-nilai ingkang badhe dipun sampaiaken niku sakjane kisaran tentang nopo mawon to sejatosipun. Di garis besar ini tentang cerita kehidupan manusia dan alam dunia ini. Lalu itu mereka diwarani wayang ini kan tembung ayang-ayang. Ayang-ayang ini sinten ayang-ayang yang menungso urip nih.
Nah, didamel cerita dilampahkan kan dalang dados si ringgit. Lek pun didamel cerita ngemeo sarine anggit wayang niku wau. Ngaten. Tegese sarine anggit niku napa? Senajan toh bangsane bekasaan Bathara Kala lan Sapanduwa iku gede-gede. Niku manggoten kiwa panggonane. Heeh. Nggih. Mergo adoh karo dalange apes blebes iki mek digedolanan wong delok. Gicah cilik-cilik bahkan wani nggih. Nggih. Dolanan. Gitu klek-klek tangane digoyak-goyak dan sebagainya. Tapi sing bola tengen niku mergo wong apik-apik. Mergo kathah sing parek kalih dalange. Bocah cilik pendemek wae disuarani kualat wis wedi. Tegese napa? Serajat tedoyo kuwasa. Nggih. Basane punjuling apa-apa projo la kerep paribasane basa dalang ya. Tapi nek duwe watak adigang, adigung, adiguna sendur sapa sira sapa ingsun. Ngongasake nafsune sing brengasan niku wau. Tetep bakal kagilis marang rodaning hardane kanepson. Bakal kagilis marang watak deksura. Watak deksura niku niki basa-basa niku ya tambah angel pahamane. Watak apik ngoten mawon tetep kalah. Ngoten. Sakpira kuasane wong kuwi, sakpira digdayane, sakpira pintere wong iku mau, nek tetep ngagungno watak adigang adigung adiguna, mesti bakal sirna kegilis marang watak deksura. Adigang adigung adiguna nggih, ngoten asal. Tapi kan tiang gesang kan sampun dilengkapi kali perabot wau sing tiga niku kan sing mbok sing awon iki berarti dengan Sufia, Alwamah, Amarah niku kan nggih. Nah, tiang mboten saged gesang nek mboten nenten imbangane kali nafsu ngoten niku. Nah, enten sing sanjang uripmu kuwi kudu imbang le antara elek karo apik. Ngoten. Nek niki nek menurut Pak Darno pripun napa memang harus imbang? Ataukah memang apik terus soalnya tiang niku nek awon terus Pak Darno nggih cepet mati nggih dil polisi nggih kok nyolongan terus misalnya nggih sae terus nek apike kenemenen wonten niku ada nggih merawaso mulane padha jayanya ngoten lho sing dimaksud elek niku kekuatan elek wong sak pira nggih sing dimaksud apik wong sak pira. Ngaten mriku nek jek urip nang alam donya iki gak iso ngomong apik. Mek sak kira-kira nglakoni apik. Nah, apik niku ora mung gawe wong liya, apik niku mung gawe awak dhewe. Mergi napa? Awak dhewe niki wis belajar apik tapi mung gawe wong liya niku isih elek. Awak dhewe iki wis kadang sing diucapno rumasane wis bener tapi kanggone wong liya tetep ana eleke. Dene derene imbang ngene iku. Kalian apa podo jaya nih, podo jaya, podo jaya nyo. Jadi nek enten nanggepan wong kuwi nek apike kenemenen cepet mati ngoten niku mboten leres nggih. Nggih mboten leres. Mau mati urip niku kan gumantung sing sing murweng zat. Niku kula dendeni Pak. Capek menemen niku mboten sakit, mboten sakit ngoten. Nyatane nggih ora sak itik wong sing tumindak elek niku nggih langsung sedih lok mawon amblas. Lha sing tumindak apik sampai suwe umure nggih wonten. Nggih. Kanton le mahasiswa jajat katemawon.